ngene anjo. Lah rumahku nek ngene-ngene kuwi wedi nek gegeden. Apa, Pak? Aku manggu swara. Iki lho. Niki ning ndi, Pak? Kalau sewe kita nih. Saben dinane sing kula nilik iku sampean, Pak. Aku rontok wedi. Sampean barang. Saiki kan ana pocong sing cowok-cowoke. Aku wedi ya. Aja ngomong ngono, Pak. Wes kan Adat rupiahne sampean nek ngomong ngono kok ndak tekan kene. ora. Ini Rampok, Pak. Hati, Pak. Hati, Pak. Aduh kondel. Biar iso mlaku lek kok kondeli. Hati-hati, Pak. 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 Apa? Wong semampir. Wong kok semampir kowe. Kowe sing nyekol sikile. Aku iki tangane gorono ya. Aku pilih banget. Ya elah, Pak. Kok satu rumah-rumah semono gedene, Pak? Ya, apa kuwi, Pak? Jane iki geger arek. Lho, Iki geger. Urip yo kok dadane. dodo. Dodo kok semono ambane. Oke, sembarang ini kok. Lekes. Kemis. Ode salah. Lah apa, Pak? Mana, Pak? Apa kuwi, Kang? Itu jono kedute. Ya, Pak, tak cilikane aku. Pilih ya. Ojo ngono. Lili kedot iku ra kene ya. Lili kedot iku kene lho dadane, tangane ngono. Oh, enggak. Lho. Iki sing Maot. semakot. Ya, semaput. Anu, aku mau liwat ono suket kala mentol sawet kono mau. Apa, Pak? Suket kala mentol. Ora ana suket kala mental. Sik. Suket apa jenenge Suket iki? kili. Ora cilik. Gede duwe. Suket apa? Kala menjing. Ora, men kala. Kala. Kala mental. Lah iya kemang kala mentol. Kala jono. Ono sawet ono. Wah. Iki. Bagus e. Sarane meling-meling. Pak, iki, Pak. Ayo. Adat rupiah. Kalau nyuruh ora kalau mentol ya. Adat rupiah. Angin tak sopro iki jebres. Iku isih jauh. Ngene iki. Aja aja. Sopro. Ya, Pak. Lah, Pak. Sopro jeruk. Tak sopro jeruk. Sampai nyanyane ae. Ya iku tambane wong klenger ngono. Nang ndi kene geron klenger kok sopro suket. Kala. Yo. Kala jono. Delono. Kulo kok saged gebres niku perkawis Perkawase tak suwokno dia tak jono. Jenengan nyengeri iku kok kaget. kagem tiyang kang tokoh. Lho nggih. Nak tiyang boten kang tokoh boten gebres. Boten. Jajal kalau kok ora percaya. Jajal sampean ke Pak jajal, Pak. Dari nak boten semaput boten Ora gebres. aku ora digebres lho jajal. Sampean gebres ta ora? Oh, lah kok malah sing di dileni kok malah. Napa nek? Oh, Wah, iya. irung. Wah, Kira sembok kene iki, Pak. mosok tak lebokno dhewe cak. Tak lebokno aku, Pak. Lebokno fisik ilang lebokno Aku ya. kulino lebokno, Pak. Meneng ae. Meneng ae, Pak. Iki Mas, sampeyan iki gak kulon.
Mangli. Niki anak kula. Yoga panjenengan. Nggih. Nggih. Pak Mangkli. Nggih. Ateges kula boten ngilangi raos hormat. Menawi kadulu panjenengan menika Bangkara yuswanipun kados Rama kula. Boten, bapak kula niki tesih arek. Bisa cilik. Nggih wong kawine cilik kok. Isih arek bapak kula. Udakara kuwi. 12 tahun ya. Boten. Pira? 35 tahun. 35 tahun Nggih. bapakmu. Lah wong kula niki mok lagi 16 tahun lho. Kowe lagi 16 tahun. Nggih. Wis semono gedhe. Ha kula niki perkara gedhi perkara susune. Sune cocok. Susune sapa? Sibuk. Simbok. Susune sibuk. Maksud suwun awit menawi boten wonten Pak Mangkli tertamtu kula boten saged nyawang jari jagat awit katoko nalika semanten kula tanding lan Bro ingkang sakmenika ngrebat wontenipun Penjalu lan Sukodana. Ngerti, Pak? Ora Sampeyan kok ora bahasa aku nek sampeyan ngerti. ngerti. Duh ora ngerti yo. Enak iku ngerti buat. Yogane kok supe namine sinten Sari Gading. Sari. Sampeyan kuwi lho wong tua lho wis. Kula badhe paring sesulih anggenipun panjenengan usadani kula. Pak. Jenenge apa, Pak? Nek iku lho sesuleh. Roti. Kok roti? Menawi kula paringi roti niku kagem cekap digahan. Kersane kula supados boten ilang. Anggen kula paring sesulih nggih kepareng Sari Gading kula pundhut garwa. Ampun. Ampun. Piye, Pak? Nuwun sewu. Piye lho, Pak? Menapa wonten kirangipun Adipati wonten Sukodana sinaosta sakmenika kedarang-darang. Kula dereng rampung matur kula. Ing menapa pangandikanipun boten? Ampun ngapusi. Lho kok ngapusi? Lah nggih. Kula ampun ngapusi ketika jenengan. Saestu. Kula niku salah satunggalipun pengayoman menapa badhe tinular menawi kula menika seneng ngumbar babakan ingkang ngayawara. Pak. Ngene lho, Pak. Piye? Niku ra iki mah kok saka Sukodana, Kabupaten Sukodana. Iya. Pati lho, Pak. Lah terus Seneng aku wong aku tinggal lunga ning gone balik ning patine kono ning Sukodana. lan jenengan sampun dados dadi pati lah mesti sampun kagungan garwa. Ing ngajeng kula sampun lho. Bilih Penjalu ugi Sukodana kablengket dhateng trekahipun Bro Kumara. Sakmenika kula boten badhe wangsul wonten ing Sukodana. Kula kepengin gesang wonten ing Karang Pratisan mangun wisma dhateng Sari Gading Pak Mangkli. Teng desa niku sumemong jagung, telo, nek wayah rendingan nggih teng sawah mluku lho. Kula badhe budidaya, kula ugi saderma. Napa wontenipun gesang wonten Karang Pratisan? Kowe gelem lho. Dadi bojone Ndara Dipati. Kepiye Sari Gading? Eh, Ora usah. arep ndi? Boten napa-napa menawi pawasunanipun Sari Gading boten usah. Ora Kula maido, boten maido. Awit kula niku sampun tuwa. Saya-saya kula ninggalke anak bojo wonten ing Sukodana. Lah kok ora usah? Betul, Kanjeng. Iya. Kula dereng rampung. Yo dirampungke. Boten usah ditarik Suwet kula. kala mentol ya cukup dolanan. Piye baleni? Boten usah ditarik kula purun. Dadi gelem. Dadi bae aku dadi pelawan kasih. Iya, aku ndi mantu bupati. Ina wong mantu bupati. Yuk, Ora apa-apa enak nek ngomong ki sampean Lah ngeten iki sing kudune mawas ana wong nom sing lagi gladiwana, lah kok isih ning kene. Ndang mikir. Ndang ono Sip pripun? imbangi aku nek urip kok kita kok ngrusoi kowe wong loro lek. Lajeng kesanipun. Ah, tak gantung ae. Ampun, Iya, Pak. gesang gantung niku lara. Wis to, Pak. Aku Sampeyan iki arep mati ora mbok gondeli. iya sampeyan gantung lah. Monggo boten napa-napa nak jenengan badhe gantung. Gantung amen
ning ndi? Gantung ning ndi? Mboten aku wis gede lho. Pak, enake gantung ning wit kono lho, Pak Lombok. Napa? Ah niki lho. Tinimbange aku kok urip kok jebok sia-sia ditulung kok malah mendung kebangetan kowe. Nek ngono aku tidak Sing kebangetan kowe. Nanti bapakmu sudo saliro mukas uripe mesake karo sak gading, Pak. Aja mati, Pak. Ngone nganti mati ngurak. sing mati ki ya sapa? Terus sampe dijebuk keris. Lah iki lho delok grising ora-ora. Walah. Wah, bener. Monggo. Wis to, Pak. Bali yo kowe bali. Iya, aku tak adus, Dik. Sono lho. Rono delane Mas. Aku iku ya lali nek wis tuwa ngene iki lho. Iki hati-hati. Nggih. Nek rampung matur lho nggih. Kula nggih Nduk sing apik layar. nggih kepengin kampir wonten rongkok. Sari gaji. Yen pancen wis ana pawangsulan kang gumathok, aku lilo ninggalke Kadipaten Sukodana, aku sagep urip ana ing Karang Pradesan. Napa saestu? Awewaton aku sinanding lawan kowe, kuwi mertandakake yen kowe sagep tak pundhut garwa. Matur nuwun, Jinjin. Lah kula niki terus muwah sampean pripun? Supaya rumaket ora usah gunake basan binasan, cukup kakang. Kakak. Kakak Jretano ya ngoten nggih. Kuwi dadekake rumakete ati loro dadi sawiji. Kula niki isin kok Lah Kak. kok isin karo calon bojone kok isin. Wong kula niki mboten nate cedhak kalih wong lanang. Saben dina mau cedhak karo bapak ampun ora enak temu. Koyok PPO bloko. Mana yen ke taman wuyung Ora nyono wis bagus. tepung wong ayu lencer kuning Boto ampun ngalem gono kalian kula isin kula. susah lamun den lekno darmane ke dahsu mandi Napa saestu? iki tenan Boten ngapusi. senadyan amung sedelo nambani kangene ati manismu kamu jiwa kedaya-daya aku kepengin ngono karo kowe dasar ayu marah ati pancen ayu marah ati iki ora kalebono Sampean niku wonten terus kok Kak. kanthi runcian tembung iki mau ateges pangalembanaku supaya mongko katimu supaya tambah tresno karo aku
Sampeyan mboten alembono tetep kula tresna sanget kalih sampeyan. Janji aku kajurung saka welas asih sing ora bakal entek lamun kowe wis yuswa tuwa senajan kowe mlaku nganggo tegen aku kang bakal ning sisihmu tenan Kakang ora ngapusi sinek-sinak jagat iki yen aku nganti ngapusi muga-muga cepet nyawaku aja ngono lho Kakang Rino sakwise ana tetembangan lan tetembungan iki mau yen wis mantep mandhep kowe nampa tresnaku lamun lakon mengko wis resmi kowe njaluk anak pira aku ora kakek kok Kakang ora kakek pira coba ayo paling ya mbok rolas piye lah ngopo kok kaget lah kok njaluk anak nganti 12 kuwi lah nek rolas lanang kabeh enak Kakang enake dadi tim sepak bola ora usah wong liya iya yen pancen njaluk 12 ayo saiki balik ayo